Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wala qawla wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qaulal mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amaddana fi asrarihi wa ada alaina bi barokatihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal mustasna utawi kukume mustasna kelawan tanwin iku bingoirin kelawan lapat goirin wasiwan lan lapat siwan. Bilunggotiha kelawan lunggote ada watul istisna lapat goirun lan lapat siwan. Majrurun kang diwaca jer opo ada watul istisna lapat goirun lan lapat siwan bil indofati kelawan indofa. Wayu robu lan diikropi opo goirun lapat goirun wasiwan lan lapat siwan bima kelawan lafat yastakiku kang berhak hu ing emah opo al mustasna opo mustasna biillah kelawan lapat ilah. Fayajibu mongko wajib opo nasbuhuma nasope lapat goirun lan lapat siwan. Nakwu komu goiro zaidin au siwa zaidin. Umpamane contoh lapat komu wis ngadeg sopo kaum goiro zaidin ing sakliyane zaid au siwa zaidin utawa ing sakliyane zaid. Waya juzu lan wenang opo al idba'u manut mustasna minhu wa nasbu lan kewaca nasab kama koyok keterangan makomu goiro zaidin au siwa zaidin. Makomu orang ngadeg sapa kaum goiro zaidin ing sakliyane zaid au siwa zaidin utawa ing sakliyane zaid. Wa yu'robani lan diikropi apa lapat goirun lan lapat siwan bika sabil awamili kelawan ngira-ngirakake pira-pira amil fi nakwi ma koma goiru zaidin wasiwa zaidin. Ing dalem umpamane contoh lapat ma koma ora ngadeg sapa goiru zaidin sakliyane zaid wasiwa zaidin lan sopo sakliyane zaid. Wa maru'aitu lan ora ningali sopo ingsun goiro zaidin ing sakliyane zaid wasiwa zaidin lan ing sakliyane zaid. Wa ma marortu lan ora liwatan sopo ingsun binggoiri zaidin ketemu kelawan sakliyane zaid wasiwa zaidin lan ketemu kelawan sakliyane zaid. Wa ida mudat lan ing dalem nalikane diwaca dawa apa siwa lapat siwa kana mongko ana apa ikrobuha ikropi lapat siwa iku dhahiron kang pertelo. Faida kusirat mongko ing dalem nalikane diwaca cendhek apa lapat siwa kana mongko ana apa ikrobuha ikropi lapat siwa iku muqaddaron kang dikira-kiraake alal alifi ing atase huruf alif. Wal mustasna utawi hukume mustasna iku bilaisa kelawan lapat laisa wala yakunu lan lapat layakunu iku mangsubun lapat kang diwaca nasab la goiru ora sakliyane mangsub. Nakwu koma al qaumu laisa zaidan. Umpamane contoh lapat koma
wis ngadeg sapa alqaumu sapa kaum laisa ora ana sapa kaum iku Zaidan iku Zaid wala yakunu lan ora ana sapa kaum iku Zaidan iku Zaid. Wabillahi taufik wal hidayah waridho wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.